L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Ona teso kasipura, ono ing kabupaten Para, saiki wis nuweni pengelohan panyurusi. Ona dina jemua tanggal 4 Juni tahun 2022, Suriname Swater Leading Maatskapai Suriname, wis jumenengake lan podo singgrawi Direktur Songko SWM, Clifton Lingga, Kapiten Ricardo Pane, Bapak Presiden Sam Toki, lan Wakil Presiden Ronnie Brunswick. Bapak Presiden Chandrika Persat Santoki anggone matur ono ing parlemen kanggo pembangunan dalam Surinamse Luchtvaartmaatschappij SLM uko kanggo reorganisasi ora namung bisa maringi kanggo kaluaran sing bener nanging manajemen bisa marakake kelompok perusahaan modern supaya kanggo njogo kauangan bisa lestari. Kanggo diseake rehulire Karikom Staatshoofden Vergadering ongko 43 ono tanggal 4 Juni Bapak Presiden Sam Toki wis nyuwun informasi kanggo pitakonan nom-noman ono ing wilayah. Kanggo iki bakal ongko sepisanan poro nom-noman bisa diparingi platform nalikane acara iki lan Bapak Presiden Sam Toki anggone matur poro nom-noman kutu diparingi kelunggaran kanggo ngrumusake kapicaan kanggo pitakonan sing duweni hubungan karo sing poto melu. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu komunikasi dins Suriname.